Lah yen to hatiku ki lagi susah. Eneng apa? Mangerti yo. Taman sing tak impekke. Sing sumpen bakal tak nggo rapi. Kahanane kaya ngene iki. Taman ki sing kudune kembange akeh. Wit-witane akeh. Ora kok wingit kaya ngene iki. Dadi mung perkara taman. Ya iya to. Lah kok dadak susah men ki ya ngopo? Kaya aku ki wong ora mampu. Lah iya. Taman yen ketok durung komplit ra ono kembange, ya gampang gari nyelok tukang dekor lah ya. Eh, taman itu dekor wong mantenan ngono piye kowe iki kok? Lah jarene sok mben angen-angenmu kuwi yen awake dhewe rapi, pengen ketok ono tamane, kembange oke. Lah ya jamane saiki lah ya gampang gari nyelok nyelok tukang dekor. Aku jane sampe nek dadi nganten kuwi wegah ning taman kaya ngene iki. Mbok wis ning gedung wis sanggah buana genah wis sabah buana wis genah gratis. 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 Lah kok iso? Mlebune gratis ning bar bayaran. Ayo padha wae. Ngene lho, Dik. Nek ngomong ke ati dina iki aku sedih tenan. Atiku kuwi sedih. Ning sedihku kuwi ketutup rasa seneng dina iki. Lah ning apa?
kok kon ra senenge piye to atase panjenengane Bapak Gubernur e melu ngetoprak iki ora salah satu semangat sing luar biasa to. Lah iya. Ning sedih meneh. Lah kok sedih terus ki ngopo jane? Iki nyet wonge baperan asline. Sah nomo Bapak. Pokoke atiku seneng mergo panjenengane Bapak Gubernur derek ngetoprak. Nggih. Lah ki rasa sedihku. Heeh. Piye? Kok yo Mas Walikota ra melu ketoprakan sisan ngono lho. Jenenge lho sisan aku ya. Kosek Kang, mengko yen Pak Wali nderek ketoprakan sampean ora wedi. Hah? Sampean ora wedi. Ini Mas Wali iki arep sing ngene iki banget lho. Lah ya arep kok kowe ngene iki yen Pak Wali nderek ketoprakan ya aku tetep ning burine Pak Wali. Kowe ora gelem dadi pacanganku Mas. Ya ora. Lho, neng ngomongke ganteng, kowe jujur lho iki, jujur tenan ya. Piye? Saiki tekok, aku tekok jawaban jujur. Heeh. Mas Gibran karo aku ganteng ndi? Lah ya Mas Gibran to. Kabeh sing sewanten mriki ya ngerti. Tekon coba tekon to. Aku nek mung sing jawab kowe iki genah, ora percaya nek coba di voting. Alah, nyatake ya. Nyatake. Ning aja gelo. Lha lha, ngopo gelo ya genah jawabe ganteng aku to. Sugeng dalu. Ngapunten kula badhe tanglet menawi Mas Gibran nika kalih Mas Momon ganteng pundi nggih? Ganteng pundi? Gibran wis cetha lho. Alah. Muni Mas Gibran ono alon kabeh to. Enek sing mak srenting bianter Mas Momon. Sopo? Sing parkir mburi kono. Genaran di resiko. Ini Dik ya. Aku ki atiku sedih tenan. Ngerti ya lho. Wujudnya taman ini kahanannya kaya yang ini aku sih sebagai pemuda loro hati lho lah piye kok dadak loro hati lho loh iya iya lho kudunya taman ku sih bisa gawe ayam hati gawe tentrem hati ini nyatanya wong anggar apa liwat kini ini mesti wedi bener ora iya lah cara ini kayak piye lah yo gampang toh mas jenenge taman dongono tukulane mengko gari ditanduri siji mengko yang wes tukul lah yang remboko. Lah yo, mergane iki ngerti dhewe to. Impenku, pangimpenku sok ben aku rabi karo kowe, jawab karo kowe. Kuwi aku pengen rabi kuwi yo ning taman kene iki. Iya, sok sedeng awake dhewe rabi, sedeng wis tukul kabeh kembange.